Wah, nemu HP iki, jangan-jangan wek bocah mau numpak ring mending kesit kae iki. Aduh, lumayan kalau bisa ki HP-ne. Melayan kena nggo lagu-lagu ben jos. Kang. Kang, Napa Mas? temon HP gigal pura? Hanya nemu pe iki podo HP. Banyak gigal asale, Mas. Asale iki bener iki podo HP-ne. Delok. Oh, yo bener, Kang. Sama nang nanti, Kang. Yo nang kene pas nyang arep. Oh, nunggu suan, Kang. Iya. Tapi ora iso ngaya akake, Kang. Yo. Sik, Kang. Tak ngurukke duit. Nunggu suan, Kang. Iya. Ah, ora usah. Temenan iki. Ora kae iki nyung ora. Kelas sama nemokke apa? Ora kae iki ora usah. Temenan iki. Lah Lumayan. Ora tapi dijaluk.